Ini dari tadi pagi, Pak? Ya. Dari tadi pagi, Pak De? Enggak barusan. Oh, cepet juga ya, Pak De? Hah? Aku jagungku neng omah iki kaya ngene, Pak De. Kali Rabu ini Waduh, Pak De. buat itu buat pakan. Oh, cuma buat pakan. Pakan itu habis Fit. Oh. Buat pakan. Hari Rabu enggak di Rabu juga seneng. Oh. Pedus. Pedus seneng, Pak De. Iya. Di rabuk biasa weh seneng. Rabu biasa cuma kalau Korea enggak. Masalah Korea kadang-kadang ganggu itunya, telurnya enggak. Oh iya. Ini sedulur. Telurnya gampang kan? Oh, enggak dikasih telo berarti ya? Itu ada kan. Sedulur, salah satu yang kusuka dari lurahku, Lurah Karangloetan Pak Teguh Setyo Yuwono itu seperti ini. Dia memanfaatkan lahan sesempit-sempitnya. Ini lahan ini sak sempitnya sedulur iki. Pirang meter iki ora. Nek sak meter. Dinggo tanaman ana tomat, ana pelem, ana pepaya. Lah iki pepaya California Pak Lurah. California matang sedulur yoan. California luar biasa. Kreativitas tiada batas. Pemelihara golek jambalan yo kur-kur kari metik iki. Dia itu terlalu overnya gimana? Dek ora kur buah-buahan, yo sayuran barang kayak nek lombok ngono kuwi. Ora mesake bakul sayur koyo ngene iki sedulur. Tapi tak acungi jempol. Ini kawan Jawa kita yang satu ini luar biasa. Oke, semangat terus Pak Lurah. Nggih, sampun Bu Lurah mboten enten to. Oh, pun mlebet. Oke. Ini enggak beli-beli. Oh, libur. Siap. Sampun bareng Pak Lurah. Oh, alhamdulillah wis mendung kae wis. Muga engko kek udan iki panas, mendung. Engko kek udan. Sementara kita akan menawari Mbok jenang. Apa Mbok? Aku kae rada bindeng, Mbok. Oh, iki usem tapi, Mbok. Heeh, usem. Wis. Tempe ijik. Lomboke ya ijik, kerupuk ijik. Jenang susom ijik. Sawi ijik. Walah Gusti, pripun jenengan wasel mulai mendhet capil? Oh alah, iki mbok iki arep nyangalas tapi le keri. Arep duduk, sukete akeh. Gak buka, aku liwat lho. Sing ndi? Ono. Sing kidul? Heeh. Lah jenengan sing pundi? Ora. Iki Kono plastike. ndi tak jiko? Nggih. Oke, kecepet. Lah nggih. Ya iki berarti kur 2.500 karo 1.500. 4.000. Kayak karo apa meneh Mak duwite 20.000 sik akeh lomboke sak menu kuwi. Lah kuwi lumayan lho Mak daripada wingi kur 5 Mak. Sak mono. Lumayan Mak nggih nyambel pedes niku nggih. Bakul yo pinter omong. Gek terus kerupuk rambak nggih henten. Terus napa melih nggih Mak? Tempe plastiknya pun gadah. Grehasen yo enek Mak. Dilo iki ate. Nggih, 3.000 kok. Di grehasen sedulur. Yo, cilik-cilik kita. Garek no, jenengan milih becek nek singkas. Nggih utuh-utuh. 3.000 kae 6.000 loro. Grehasen iki nenek desa ki dilinting sedulur. Putih ora enak yo. Oh, lah kudune sego apa? Tiwul. Oh iya. Dilinting. Wis kuwi. Iki mau 4.000 karo 2.000, 6.000, 6.000 karo 9.000 lagian. Iki anu apa ya anu kamu? Sewu apa? Iki sewunan sing iki. Cukup kaya anu. Nah susum apa iki mah lho sewunan. Apa kuwi sek. Nah kuwi grendul kuwi jenang padi ding. Yo, wis. Kuwi 10.000. Jek 10 jujul. Oke. Kembaliannya 10.000. Terima kasih Mae. Sawi mboten? Oke. Ngambil. Nek jagungnya nggih sae ngene jenengan sing mriku Mak kalih nggen kula. Yo iki kene saya uut sih, tapi ngono aku mati kepiye. Lah kakek telat tek rabuke Mak. Tapi yo cek awoh ki Mak. Heeh.
Kambile yo ndadi mak iki. Ah ora diopeki kambile, Mak. Kambil. Dan ada apa kok digasal yang Blarake barang preman man kuwi. ngerti ora iso. Nek kurdi sendal nganggo genter ora iso. Ora kena blas. Wih, Anjing. kanjing ya. Nggih pun Mak, pareng Mak. Oke sedulur kita gas ke tempat lain lagi. Suasana desa Karanglokulon, Gebang Harjo, Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Oke sedulurku, sekarang kita sampai lagi ke tempatnya Boe ini. Boe mau beli kerupuk. Rumah luar biasa. Kerupuk iki mari rame, Mbok. Nek maem ora nek kerupuke sepi, Mbok. Ajeng sing pundi jenengan milih? Nah, niku niki kok. Ngeten 2000 aja. Kalih napa melih? Wes, Tempe plastik mboten? wes kayak tak ngusang-ngusang tempe plastik domso. Oh, arek ngoseng-ngoseng tempe plastik karo dongso. Terus anune apa, Mbok? Apa? Apa jenenge? Ora nganggo tempe. Ora, wis tempe basah sitak rek. 3000. Ya. Terima kasih, Mbok. Ya. Gula Jawa ora nganggo. Duwe tuku sekilo jak gede. Alhamdulillah iso tuku sekilo, iya. Mbak Mia mau ora tempe? Oke. Jenang susum enek. Ini waktu menunjukkan jam 8.31, setengah 9 sedulur. Langitnya mendung. Langit mendung, muga-muga ke udan tandurane iso brel. Awoe api. Oke, sekarang kita akan gas lagi. Pangkalan selanjutnya kita masih berada di Karanglokulon. Jualannya tinggal sedikit, tinggal sawi, tempe, lombok, teri, cambah, Mbak. Jangan asem. Jangan asem entek, Mbak. Iki pirane? Iku 2000-an murah meriah. Karo apa meneh, Mbak? Ini tak ngelah. Oh, mira, Mbak. Iki cambah enek, Mbak. Jepan yo enek. Cambah murah meriah. Berapa? Iki 2000-an. Lomboke yo iku enek. Lombok ini. Lombok sambel. Lah iku gandul iki. Teri. Lah musuhe, Mbak, sop-sopane sing ora enek iki. Musuh sop-sopan ki apa yo? Kayak tomat ono kae? Mie iki? Oke, tak cikoke. Oke, ini Pirane? mie nih. Ini kira 2000-an, Mbak. Benar arep piro? Ini. Dua. Ini. Siji pira? Nek siji 2000. Yang loro pira? Ini. Ya. Heeh. Karo. Kayak kowe njaluk apa, Nok? Ya tak kasih. Oleh ora rek, Nok? Basa genang ini oleh ora, Mbak? Lembur tak kanan dheweke gelem. Mau nih mutiara wae. Ya, dah ya. Gelem piye? Ya, oke. Tuh namanya lintang gemintang. Wah, ya anake koncoku sedulur. Luar biasa kayak dadah. Awas hati-hati nek nabrak. Sekarang habis ini kita akan gas lagi ke arah sana ya. Itu sudah keluar Karanglokulon, lah masuk ke Dusun Tekil, Linggang, Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Oke, kita akan memasuki Gapura Tekil. Dulur, sekarang kita sudah sampai di Dusun Tekil, Desa Linggang, Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Wah, ini suasana ini yang Dusun Tekil. Kali ini jagung sudah terlihat, wah, sudah mulai berisi sedulur. Sudah mulai banyak yang membuat bakwan jagung. Ini aromanya sampai sini. Aroma bakwan jagung. Jualannya sayuran juga sudah agak menipis. Bubur enten. Terus lombok abang enten sakniki, Mbok. Lombok abang. Nek tempe entek iki, Mbok Reno. Tahu yo entek. Ki Mbok.
Lombok ya Bang, yo cocok. Iki kari loro iki. Siji wae. 2.000. Ngeri mbok. 2.000 untuk Lombok. Wis karo apa meneh? Jepan iku. Piro iki? 1.500 sae. Bae 1000. Ora oleh, Mbok. Iki wae 2.500. Wis 1.500 sudah. Ya, kuwi yo padha. Jenengan milih. 6 Mbok iki malah enak, Mbok. Gede iki ya. Ya kuwi 2,5 kuwi. Hai. Timune mboten jenengan. Sik duwe kok ae. Sik duwe. Duwe timun barang ya. Oh, duwe timun barang. Sambai komplit lho sambai. Endi sing tuwek, Mbok? Oh, kuwi malah tuwek. Tak kira ki malah enom lho Mbok kaya ngono ki. Ternyata tuwek to malah. Warene ndak apik. Heeh, malah gempi mau kasih seneng ngono kuwi. Sawi yo enek. Emang to Ya. Gusti Allah Mbok, regane. rene ane ya. Beda apian. Oh iya. 500 jujul. Iki lagi kahanane. Tapi Ngeten Mbok, matur suwun. parine Oh, dipangan oret parine yo an. Waduh, kayak kepiye, Mbok? bulan-bulan. Iya. Oh iya, Mbok. Ya muga-muga jadi kayak turahan, Mbok. Ora dheweki, Mbok. Wingi Mbah sapa kae modal kae iya, praparine pangan oret. Mbah sapa ya lali aku. Heeh. Alase kulon kene iki. Parine ya pangan oret. Sing sabar mawon nggih, Mbak. Ya nggih. Lah Mbah lanang teng pundi niki Rek mboten? Oh, macul. Ulur lho, Mbok. Oh, Harga anu naure. ora urip. Nggih. Nggih pun iki Mbah, pareng riyen kula. Nah, iki ngene iki sedulur ketemu bakul sayuran, bakul jajanan iki mau wis tekan Karang lho. Tekan ndi wae, Mak? Rutene jenengan ki? Tanduran Binggang, ora nang Karangelo, Kertekil Balong. Lah ora nyang Karang lho. Ora nang Wonosobo. Oh, lah Karangelo ke kok arang-arang. udah nopo, Mak? Wis, Kacer siji kok. Lek karene sesuai ra dodol. wis. Hah? Ora iki lho rene lho. Kayak tak anoke nang aku. Jenengan pun ajeng wasul iki. Boleh. Sehat-sehat ya. Sehat-sehat semuanya. Puji. Oke. Waktu semakin berlalu, daganganku juga semakin menipis. Akhir ruteku adalah museum khas. Ini lho sedulur. Sayurane kari sithik, saiki wis kan museum khas. Terakhir karo mbak-mbake kae. Sayuran Nggih. Karo iki pedagang neng museum khas. Karo Pak Di pemenek dolan rene iki nek saka sing kota-kota Wonogiri iki tukone iki sedulur-sedulur kabeh. Iki gone mak iki dagangane kaya ngene yo an. Komplit. Kanca-kancaku kebak saka Wonogiri. Saka guru SMP Wonogiri enek, SMA Wonogiri enek, sering do rene. Ayo ke anu. Heeh. Kemen rene wis viral no. Nggih. Mawon, Mak. Nameng nunut linggo mangan bakso. Dadine iki ora jajan, Mak. Ya kur linggo mangan bakso iki. Lah iki ora sudut eceran larang. Apa? Ora, Mak. Ora udut pengen ngerokok iki agian. Yo aja ngerokok. Nek mangan ki kon mangan rok pengen karo ngerokok. Lah aku kesel kok nek mangan ngerokok. Lah iki sedulur kek do wisata ning museum nggih, mumpung lenggang kaya ngene. Wae nek arep jigaran kene nang kono ya iso. Ora penekan. Penekan trembesi iki ya dhuwur kae.